Ilir ilir tandure wo sumilir tak ijo royo royo tak segota manten anyar Sagung Kurtan kados kados dongkap paripurna tata upacara pahargyan ingkang ginelar panjenenganipun Bapa Mahasti dalah Ibu Tarminah anggenipun netepi saperanganipun gesang netepi darmaning kasepuh angaraket sekar cemoko mulya miwaha putra Mahardya Sihu Roro Eva Hadian ingkang sembodo kelapan jinatu bagus Supriyadi derek tetunggo muki-muki sepenyak kanten sarimbit angin yolulumban wotening beberaya tinggal bibit pedal samangih ngantos akhir ndelahan dados keluarga ingkang bagyo mulyo satemah pikantuk judul saking Gusti Kang Akarya Jagat amin Allahumma amin mawantu-wantu saking senada entertain pimpinan Roko Mas Setrum Lanugi Sanggar Rias Amrita matur guning panon ingkang tanpa upami Lanugi nyuwun lumutring samudra pangsam ing dok nawi anggenipun maring lados piwit purwo tengahan Lanugi wasana kirang nuju prana wonten penggalih panjenenganipun Bapa Mas Hadi dalah Ibu Tarminah Nglenggono manungsa limrah ingkang kebak kalepatan lan kekirangan mugi bobot Mas Hadi sak keluarga kersa hambuka pangaksama ingkang agung dumateng jasad lo sumrambaipun senada juru pamuji mugi-mugi senangan dan sarimbit tansah atet runtut kadya mimi lan mituna amin Allahumma amin mekaten priagung portal.